naik kami. Ini bapaknya mau sih naik ke orang tua Pak. Pak, boleh apa Pak? Wah, ya kok yo adoh arae. Wong yo ono orjone bareng yo ora apa-apa. Ora apa-apa. Katone akeh dhisike. Isi ora nyampe wae dari. Ini gara-gara ini gak ada yang segala ini nggih. Anda sing santai-santai nggih. Wow. Jenengan to. Ditemoke sik, temoke sik. Iki cekal iki. Ini Temoke sik. sudah. Nggih. Ya, sugeng dalu. Adalah Sugeng dalu. Pak Bagong. Mas ngono copak kaya. Mas Bagong. Ayo, nggih sudah. Nani Mbak Elisa. Calonnya bintang dan baik ya Pak. Kene. Ninggih. Wes men iki lho sik iki. Apa iki ngomong kowe? Dan ditekankan kami kula Jesslyn. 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 Jenenge kok le unik. Ono jetlin nek jetlin. Jesslyn lah Jesslyn ya. Lin kok. Jesslyn apa Jesslyn? Jesslyn. Oh Jesslyn. Kok berarti lalu Jet? Apa melu lecet aku? Jet Jo berarti mulai. Sekolah ngendi ra? Saking Ambarawa. Ambarawa. Oke. Saking Apa? Ambarawa. Nggih. Iki glor aku keramat iki glonyo. Yo. Saya Pak, gaya-gayane urung wis keramat ya. Apa-apa. Nggih. Mbak Jesri menika saking Ambarawa. Ambarawa. Nggih. Tesih kuliah napa sampun lulus napa sampun ngasta pun nggih pendamelan menapa? Ini sampun ngasto. Wonten pundi? Wonten mriki. Oh, wonten mriki. Napas boten mriki. Mriko. Oh, nek boten mriki boten mriko. Rono. Isi sekolah Jesslyn. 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 Sampun lulus. Lulusan apa? Lulusan SMP. Sampun mana pindu? Dereng tesih setunggal. Wis dereng ta kowe? Sampun. Kok ora mau ngomong aku? Lah napa nek? Ya timbang lho. Boten bisa repot-repot. Nek kowe japi kapan ya ora ngerti ya? Dereng Pak. Urut to? Oh, urut kok ya. Isih perawan kuwi. Kasih. Isih perawan. Ya niki sing kemarin nyanyi napa ajeng depan sudah-sudah. Kabeh teko besok. Nggih, sakiranipun monggo. Paling asma sinten, mereka saking pundi. Oke, ngaturaken sebentar Mbak. Yuli Cang. Oh, dicangin. Ibu Cangi. Oh, ibu canggih. Oh. Cang, ora Cang. Oh. Bisika to. Ya, aku ngerti lagi. Cik ah. Aku ngerti lagi ngurusaki aku ya. Otak mau rusak. Apa? Bosok. Bobrok kaya saking pundi. Nggih, kula dikatok. Oh, dikatok wonten. Dikatok. Kami kula dikatok. Bu. Iki penyanyi sing ora nggo katon iki, Bu. Emang enggak mau nek tulisan. Lho, nek kan nganggo jare. Saking pundi Mbak Tika? Saking Begadet, Kecamatan Ini Jambel. kok jelas to, Dik. Apa? Monggo perisane lho, Mas. Perisane iki ya. Makanya ini kan yang buat jare to. Oh, ya wes. Ini liyane. Jambet iki lho, ya. Jambel ki yo cedake kae ngono. Oh, jabu. Jeneng desa kok dibasake. Ora oleh to? Yo ora. Ora. Lah aku nak rokok lagi mati. Desa kok dibasake. Nggih, sakiranipun dipun sing kecakaken Mbak Tika. Paring asma sinten menika, Mbak? Sugeng dalu Bagong. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Padha. Sugeng dalu. Jenenge pitetangan kami kula puput. Puput, saking pundi Mbak Puput? Saking Temanggung. Oh, saking Temanggung. Menika nggih calonipun. Temanggung, Mbak. Calonipun bojone niku Oh, calonnya gaya. jadi calon ki ojo seneng sih, calon ki iso dadi iso urung. Ya. Contohnya presiden calon ya ono sing urung. Iya. DPR ya calon iso sing ngurung. Lah iya, aku kan dadi omah urung. Nang urung ki yo rene. Ngapa? Oh yo mbok. Saking pundi kengko Temanggung. Temanggung iki nggon mbakku. Oh, nggon mbakku. Wis pilihno nek nggon mbakku ki kono ki mbakune mate.
Yes, ae. Ae. Sakiwanipun. Nggih, sugeng dalu. Aku harus dalu. Sugeng dalu, Mbak Dewi asmanipun sinten menika Mbak Dewi? Mbak Dewi asmanipun sinten menika? Dipun Kalau Bagong. Nek kok awake anu iki. Menika pakai asma Mbak Dewi Anjani. Nggih, namane mobil kertas Dewi Ketrek nggih menika. Sapa? Dewi Ketrek. Kok sing ketek Lho Anjani itu ora Dewi Anjani. Oh. Lah nggih. Ora ini ketek. Lho lah nggih. Menika nggih. Nggih. Kok sakit pundi menika, Mbak? Kalau saking gebukan. Oh, ngebukan. Wedi aku nambah gebuk kok ya. Sik, pengaran barat ya. Berdas. Oh, berdas. Yo mantuk Mbak. Kula tiyang Jakarta dadi ora ngerti. Nggih. Jakarta kula. Jakarta iki Jadi ngalah. ayo dadi lagi lah Semarang ini to ya. Lho lagi. Lho lah kok jadi ngalah iki wis Jakarta nggih enten. Ono to. Jadi ngalah kok ana tulisan to Pak niku Plankton kok Jakarta niku. Oh. Nggih. Yo, sido Pak kira dalan-dalan. Sinten kang badhe nyekar niku? Iki mau iki jalan lali iki. Jess, iku lagune Keramat. Sing arep nyanyi sinten Mbak Jesslyn? Ayo Jess. Berdua, aku sama Mbak Tika boleh nggak? Boleh. Lu berdua itu kok boleh berdua. Ya. Oke, monggo Mbak Tika toh. Ayo deh. Maju deh. Mikir dicekel deh. Kita saking bedandet-dendet iki. Ora ono jelas lho kowe. Nah, aku kayak maca ali kok mas ini. Jiji lah apa-apa jelas ra ono. Malah jujur. Iya, mereka minat kali kamu ditahan. Saking Pak Sinten mereka. Saking ini. Ya. Wah, saran aku semua saran dhewe. Lah jenengan ora nyanyi kok. Aku nyanyi ya bisa Jenengan kok wae. susu. Susu. Enak. Enak ya tuman. Iya. Iki matur sembah nuwun Pak Sinten kok. Pak cewek iki lho. Cepet, cepet. Bapak kuping kula udah budak. Cepet. Iki sewonten manggung meneh napa sampun? Bisa ono ya. Keramat lagune. Oh iya, sinten menika? Sawirane kaneke iki Jetli kuwi ya. Jesslyn kok. Jetli. Mbak Dewi. Mbak Tuku. Yo berdua enggak apa-apa. Bos sabarake disyukuri. Ngono lho. Nyamar 5.000 ora apa-apa. Ate 20 tahun ya lumayan. Bendino lumayan 20 tahun lumayan. Ya. Ojo ngomongnya mangeu bisa diguyuh. Toilet kan. Siapa sih nyanyi? Lah, maksudnya itu. Aku ki ngomong iki. Mbak Dewi oleh Mbak. Ya, lebaran sebenarnya.
lagunipun Bung Haji Omahe Rayap. Omahe Rayap. Ke Keramat. Pak, sapa mau? Loh, waduh, solare entek aku. Solare entek. Golek suase. Wis rampung kok ya. Tempo. Banter. Oh. Tasih wonten pamundhut kok sampun. Ning kene ora ono. Ayo, Mbak Elisa. Silakan terima. Seperti kae. Oh, betul sih kata Krisna. Itu ya betul. Bareng-bareng. Bareng-bareng. Bareng-bareng ini tuh saya mohon saya jantan menyebut Ini luar saya biasa. ini urgen. Kalau gambarnya ini Dan itu order. wow, gambar juga aku Oke, dulu. oke, saya kamera mungkin tinggal matresnan. Oh. Oh, kecek-kecek Pak. Apa kecek-kecek apa? Upengku kesem-kesem. Kupeng kecek-kecek. Saya ini urgen apa bisa turun. Ya saking akeh semangat black kalau semua. Ibu-ibu ini kepet-kepet. Ini pasti pakai kata-kata. Kepet-kepet itu loh. Ada kepet-kepet. Cepat-cepat. Cepet-cepet. Sendang datuk minang kali panggungan. Wis datuk lagu rasane. Minang dulu. Terus bisa ora? Ya omongan barang harus nyanyi terus kok. Lagi dong. Omongan belakang. Mau nyanyi aku iso. Ya mau ini bisa gurih. Nyanyi dengan iso aku ngomong iso. Niki wujudipun tiyang seni nggih Mbak Tati Mbak Elisa. Jenengan dereng dugi mriki niku sampun dipun enteni. Nggih, dinteni sesuatu orang anyar rawuhke bintang tamu Mbak Tati karo Mbak Elisa dinteni. Saiki jenengan wis kakon tekan mriki jenengan ditresnani. Amin. Muga-muga ing pangajab jenengan budal saking mriki saged dipun kangeni. Nah, sesuk taun ngarep kok menawa jenengan ditimbali meneh. Jenengan piye carane iso ditimbali meneh? Panitiane jenengan panjenengan. Kayak kemarin. Ada yang ngerti Pak? Luar lagi yang ngerti ya. Oh, jenengan ngajuri panitia sih. Jadi kita gileh kita sawan mau lah. Saya Seperti gak Saya ini hebat panitianya ya luar biasa. Ini setiap tahun wayangan. Nggih, menika setiap tahun wayangan. Tur ya leco apa jenenge saling membantu gotong royong dan kelakon acarane iso gelar wayang iki luar biasa. Buktine saiki kabeh yo dong numpuk rene. Saking kebake priyainipun iki omah hati-hati ya omahe kosong to beratine. Kok melu kok kene kabeh. Lah iki wis donga-dongane iki wis to ngenehi pira to pira urunan dikonganake besi desa iso bali mulih oke misale urun 50 ya engko mulih 50 pira. Kowe gelem kowe. Ya ora apa-apa jenenge donga. Oh ya sak bulu-bulu. Lagi mugi tansah pikantuk lindungan Jataraju. Nah ya. Ngene sing penting kuwi nambahan raos ikhlas. Lah beli apa? Wayangan dhewe ya. Awas iki kok MNT dhuwur dibaca. Apa tulisane? Bro, aku ora perlu. Ya, penting tak kon maca jenenge wong iso do maca, wong do gedhe niku saged sadar saged maos. Terus bangun. Tenang gayeng regeng gumaregeng. Muga-muga tak dongake sesuk taun ngarep nimbali malih.
Ya lajeng sing jeneng wayang iki kena gawe ngono. Nggih, Ajeng silaturahmi. aja lali ngejak Bagong aku. Ora sik to, sing jenenge garek Bagong iki saking okehe wong kabeh dicet putih. Dijelasno ngendi Bagong endi bulungmu papanmu brosur sing endi. Brosur sekolah. Katanya Bagong saka Glodor Karanganyar Bagongan ngerti karek sing marang karek lawan gitu. Kudu jelas. Kowe kudu duwe anu duwe ciri khas dhewe. Sik. Ah. Sakti kowe. Kula nggih, lho, Jawa Barat iki celeng. Bagong Jawa Barat iki kok sia-sia. Kowe nek Jawa Barat aduh Bagong iki bicara. Yo sia-sia men. Dia wangun celenge balik Bagong. Malah nironi wono. Bagong endi? Tekan Mbak Dewanong saking Semarang. Bareng asma Bagong Tok. Semarang iki ngendi? Semarang mriku nderek wewengkon Jati Ngaleh kelurahanipun Ngesel Kecamatan Banyumanik. Boten ateges sombong utawa umum mbok menawi panjenengan sedaya badhe mangertosi sinten to Camat Banyumanik nggih kula menika rakyatipun. Oh, Dimas Regi Panjang cerdas ya. Bagong Tok Semarang. Asma pinarya Joko awit jenengan sing mburi dijikuk sing gampang Murdianto jenenge Tok. Ora Bagong Mur ngono wae. Boten soalé kene dibilang mur dimburi mur baut. Wong tak jenenge Tok iki dimburi kok piye. Wah. Bagong to. Wis Bagong isih togok kaya Pokoke nanti bali kula boten usah larang. pira? Boten ajeng jual mahal wong jual murah ora panju. Ya. Dubral ae. Diamul-amul. Sik. Mereka mbok menawi tasih wonten pamundutan. Nek kene ora ono. Pokoknya tesih kata Isih banget ya. Nggih. Niki wae nggih wonten request ketoprak. Hah? Aku kok gambur iki aku A1 kok panitia kancaku kabeh. Weane wis mlebu aku kabeh. Sakan niku telepon WA pirang-pirang. Hancur. WA-mu leboke panitia ngono kok. Ayo remuk. Weane panitia mlebu WA. Berarti WA-ne Pak Panitia leboke WA-mu. Heeh. Weane panitia iki Leboke WA-mu. Iki piye kok malah rebon-rebonan. WhatsApp kok WA-mu, WA-ku iki lho. Lah apa jenenge WhatsApp yo? WhatsApp di singkat ya WA. Yo ora WA. Ya apa? Wah. Yo. WA-mu. Wah, kok mbakmu meneh. Karo rebon-rebon. Kesuane dhewe-dhewe. Yo. Iki kamu udah lagu mboten mumpung kepanggih lho. Ibu-ibu napa? Apa kangen? Tinggal Tresnan. Iki sing iki napa? Kan Aku nek sing iki. Aku alas sing iki. Aku alas. Ibu napa? Sedih apa? Dengan kali bowone. Bowo kok ketinggalan ning bawen, Bu. Iki mau jambu alas tinggal katresnan jambu alas sesuk deman. Nggih to? Kuwi ape itu kaset ae. Kaset dhewe. Oh, jangan Upah banget kowe. Ini, saya beli nama. Kosek-kosek ki, jaluk aku iki do ngerti tarife ora? Nanti ora. Kira tarife kira Mas Bagong. Yo aku tak kandhani. Jadi aku tergantung yang endi. Cara ngendi cengkok ngendi. Cara kodang kuning cengkok yojo. Nah, ya lumayan lah rodoan 400. Warga mriki wis Wis koyo ora tau neh itu. wis unang ndang jenengan dhewe wali bentoyo Jawa jaluk 400. Ya kok makane digoleki cara kene wae cengkok kene, cengkok teranak. Piye cekoke apa bedane? Cekoke piye ora iki? Hah? Cekoke apa Lah yo kok goleki. Oh, cekok golek-golek iki ora. Ya, ya. Barangane sing kudirin. Monggo. Kuning, kuning. Mbak Tati nopo Elisa? Kok ani sadar? Iki 400, iki wadone ora. Benar suwi 400. Iki wae sing kesak klosone. Saya tak ngosone Ayo wasata lho apa? Kuasa tak kemlope kowe kok. Ayo nyowo yo.
anggere nyanyi wis bojone iki mau mesti kok mbokan mulai. Kok diwet-wet. Tekan goro-goro. Wah, iki gantung kontrak aku wis kontrake kan goro-goro. iki oleh bocoran iki ku Elisa tekan goro-goro. Nah aku mau bebas. Goro-goro Elisa ku nyekel wayang. Mulai luweh. Nunggu aku, bukannya aku. Halo kae. Udah piye? Takon. Aku ning 400 mayang yo. Piro? Selawe. Detas sakane Bahkan di Jambuara sih enak banget mau siu pagi-pagi dek lagi dari kami tahu orang lama ya. Karepmu piye karepmu? Ya sih kondo sih sih. Kayak lah Jambuara. Kowe ku beda. Jambul. Nah, bawa derek. Apa? Tangan baru di wae. Tenang we, Mbak Elisa. Neng. Kok dodo apa tuh? Titingane, Mbak. Ngono wis apa? Elisa. Nunu Elisa. Jenengku Elisa, Nunu iki tanggaku. Kembar jenenge Nunu karo Nini. Nah, iya kembar kuwi. Ninike Butik. Nunune Ireng. Dipupuri nang ayo. Ini karo Nunu, ini kebuteh. Nunu pireng. Nek sing karo sing wong lanang golek iki Nunu. Masa? Kan ini ora sing golek Nunu. Sebabe apa? Wis bape ireng. Ireng nyangani ya ini. Radian ujung Kesane. Mergo nulung terus nembang Paksi ki paksi manuk. mau. Manuk iso gawe taline, Bro. Jan karo opo sih? Nunu meneh. Alos manis dan Halus, manis, semake. Kuwi manuk jenis apa? Manuk ancol dalem. Kok iso? Ora Ora ngerti. lho, lek jenenge ora wong iso. Kok iso ancen kalen Manuk ancol dalem kuwi nek mlaku nih. Dari telung langkah, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Aja takono kowe. Takonoke kowe. Ya ancen kalen. Yo jenenge Ancen kalen kok. manuk anyang-anyangen. Ra iso nek manuk halus manis ning sing make kudu ancen kalen. Lah apa? Manuk kebutaan Medan. Piye? Manuk kebutaan Medan. Lonyo. Halus manis ning sing make. Manuk kebutan Medan. Medan. Kewutan Medan. Manuk kebutaan Medan. Soale manis, manuk sing legi yo manuk kebutaan Medan. Monggo ngalegi lonyo. Ora ora kabeh jajane gon nganti. Wis ora Medan ki semut e. Ora kon becek lelenan ki lho kowe iki tuku pesen manuk. Ah, digoreng. Ah, manuk iki mbok coke nggon Medan kok panas yo rasane. Kilo. Dulu dong. Ora sing jujur ning kono. Raden Tojo. Raden Antareja wonten bangunan menapa Raden? Mayang saiki. 500 mayang saiki. Sik digawane disangke. Mayang Aduh. saiki. 500. Oh, lah iki wong ora lakon semanten ngene kok metu Sukasrana iki. Ya saku ora sih. Lah niki kodang kuningnya ya nggih derek. Nggih ditampung sik ya, Dik. Kita tinggal mriku ya. Ya, tinggal mriku ya. Nanti mayung mayangnya pas limbuan. Kurang 500. Kurang. Sak
kita ya kok parung karo aku. Nggih niku soalé kene dalan kula nyilih wayang. Oh, iya apa to, Truk? Lah iki mayang. Lakone apa? Sukasrana Rabi. Papan musik. Iso-isone aku. Iso. Oh, nanti kok masih. Anu Pak, Niko ketua niko. Ketua panitia. Niko kesane kok goro-goro. Apa saiki? Pak mun enten dite Pak kok goro-goro mulih ra tutup dhewe. yo yo engko. Nggih. Bar iki kulo mau saya ku mayang kowe. Lho wayang. Heeh. Aku lagu niki. Kowe mayang aku tak turu. Ya ampun. Aku sing nyimping mburi. Tenang wae. Oke, kepake. Disimpen dong kok. Sampun dikawon. Kulkas riyen. Nggih. Nggih, beri kau tiga permintaan. Yo jenengan dikopi ceklok. Sik masih. Wes kaya. Masih saya sakit ya 25 menit. Sajam. Utawa 2 jam. Selawe meni. Saya menit Berarti sak menite 2.000. ya ora. Wes ora padu ngono wes. Apik nyanyi kok yo. Kok dhewe iki? Dhewe. Oke ora karo jadi ngono kok ya. Ya, kaya ate terus jebol kok bunyi. Oh
sampean dulu toh, aku tak ngombe dulu ya Pak. Aku tak Pak, tak minum dulu Pak. Mama, kata kakaknya dulu ya Pak. Kasih waktu lah, aku ngombe dulu lah. Terus ngomongin mau. Rumah aku berarti ju. Karena itu bisa bagi kok. Ini tuh boleh ambil. Oh di nganu tuh, diselingi setunggal Mbak Tati. Iya, biarkan Mbak Isa istirahat dulu. Istirahat dulu, di banyoni sik. Soalnya omahnya ki abot. Apa nih pajake? Yo Pak Dalan. Tenteng lo. Mulane bayarannya akeh dhewe ta. Ruang samu, kakakku, kakakku. Oh masuk sih. Deh, ini napa? Lagi. Si kerja balas. Yo. Yo. Jambuwono. Lah ya bagongnya terus wae reto leren ya bagong. Bukan itu ora leren lho iki. Gak apa-apa. Ora panitia ora juga ombe bareng. Potong yo. Lho syukur ngono nganggur ngono. Kok syukur air mineral. Apa? Mineral. Lagune sayang itu Mas Is. Sayang itu. Apa yang gitu? Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis sayang gitu. Saya gitu. Judulnya sayang itu. Jam balas. Ayo, sayang itu. Sayang foto. Ora sok. 1.000. Oh, sok. Bagi. Masuk iki 1.000. Akhirnya Mas. Nah, matur sebab nuwun Mas. Amal paling apik iki ngei banyu Mas. Nggih. Yo kamu satu. Nah, Cek, lah koncone ya dene. Es, ayo, jam 12, 100 is, kalinya. Ayo jam 12 ya. Terus kalinya. Terus kali.
Sini kamu. Saya bentar, ini aku kudu klarifikasi dulu. Aku biasa dulunya dari Pak Senon itu dari Pak Nanang Wisnu iki. Ini dalam terkenal orang tahu merengos ronorenya sing didelok debok wis konsentrasi debok. Aku dalam paling-paling tak piye kok ya. Selalu klasik ngono lho. Lah iki nek nganti aku wani-wani linggone kono kan aku kudu njaluk anu itu palilah. Ya tak idoni ini. Iki palilah kok itu. Tak cuk yang lunyu. Pripun Pak niki? Boten napa-napa panjenengan. Ora ono walang sangere. Boten-boten. Wis tak paling izin paling Ora santai. Walang sangker. Boten napa-napa. Ora apa-apa iki biyen sadurunge melu dereke Swati Wisana. Nggih. Biyen sing suwun kan biyen. Kaya kali 150. Pada ini nih. Bikin 150 enggak, Mbak Elisa. Bikin 150. Mbok saiki ngono. Ya wis tau tak ngiris beto tak kon Elisa iki belum tak bayar tak aku. Murun Mas, ning sangat ora Ya. Yo akeh tunggale. Satu saya kepil lumayan, biar aku melu nikah butuh 5 loh. Satu Oh, dite aja kan yo. Oh, 150 lumayan. Kowe nak kemes sedina kowe ndongan. Ayo Iki mau izin, ini jumlah masyarakat wonten merana mriki. Boten napa-napa. Ini kali Bapak Siteno ingkang mundhut. Aku takon ya. Belah. Pak Panitia ini mau nggih Pak Suwarjo juga request Mbak Nati enggak ketan sak-sabetan nyuwun anu carane nyabuke sedikit anu Pak Suwarjo nggih. Ya aja sedikit sing kok ora apa-apa, tekan kowe ora apa-apa. Yo ora. Aku tak nyuwun barang ya. Aku kuwi koyo ya. Ya ngapunten nggih Pak, niki kula duduk di tempat panjenengan sekedap nggih. Ini kowe. Jadi kuno, jadi kan kiri ini dados bintang tamu ten mriki. Kebiasaan. Jenengan bintang tamu dalange Mbak Elisa. Niki tulisnya gede ya biasa.
itu piye ini musilane? Ini loh aku nggak pakai jarik buat dalam. Ayo coba jari kira. Disilake Coba jare. jarik wani piro we. Kok gak iso abrak. Silake wae. Di sini iki penontonnya kok pindah muri kelir kabeh nek tak silake. Ayo Dari penonton. aku tak kadang rono. Iku kelir kok nyambut gawe tenanan Sing iki. kene iki nek kok silake lan penonton. Nggih. Lalur kan lho rene. Kok nek ana sing go utik barang piye? Sabar ya. Ayo, harus dulu kok arep piye? Nah ya iki tak Aku ora ketang sasabetan nggih nyabet. Dindingane Nah ya iki nak ya ana cangi ana linggo ngene ya nduk iya Mak. Apa? Aku balik. Yo. Kowe nunggu gong. Yo. Iki piye Mak? Iki dhewe didhawuhi karo masyarakat ana ing merana kene. Dawuhi apa Mak? Ya dikon ora ketang sak sabetan. Monggo wong wedok iki nyabet yang Mak. jempolku lan nyepet piye piye. Nah iso iki Pak iki lho iki udah tak disilake tekan kene lho Pak. Sing urung iku ora apa-apa. Wah. Dalange golek perkara. Iki sing penting awake dhewe menghibur masyarakat. Dadi ra apa-apa ya Mak. Lah ya ning sing penting ya aja disilake mongko dalange Nek cara dalange nek muli kuwi soleh, pancen dalange soleh. wis oleh ya. Soleh. Iya. Jadi apa nggon kok kuwi dalange wis soleh. Oh, kamu nggih. Ngono sih. Nganggo ket kuwi. Welas. Iki kok ono komentator barang to Mak. Karepku ki yo dalange dadi bintang tamu ning kono mangkel ngisu-ngisu. Ayo, Apa ngene? monggo. Lah iya. Ayo yo pedho nganggo serampak iki. Selamat wis mau. Karepe serampat engko dalange karo Bagong arep serampat bareng. Aja ya dhewe sing penting golek wayang engko dienggo sabetan. Iya, banyaknya wae. Oh, wayange manut lah. Sendaki, Ya sendaki kene. raja Karo singa, raja sabrang-sabrang. raja singa. Welas raja singa kaya penyakite sapa kuwi? Penyakit jantung. Iki ya ada penyakit to. Penyakit kemali nih mbok omongke. Iki piye Mak ya? Iki wis lho dogogrok. Sendaki wae, sendaki. Sing gogor kan malih. Iki Pak iki lho perhiasan iki. Enggak lihat sing gogor aku datang bayi lho. Kesenengan kok mau gue hidup mau. Itu. Sing gogrok iki Ketahuan dong. Ngene ya Nak, piye Mak? Wis sing penting iki wis menghibur masyarakat tak golek wayang go sabetan. Tak siapke. Iki Dicepake. sing aku dadi peladen dalan. Lah ya. Engko providing 500 di piro Mak? Ya dhewe kira-kira 250. Karena ini nyilih wayange Pak Jumari ya Pak Jumari 50. Sapa baru liburin ya yang ape kok kene. Lah ini sapa iki? Siji lagi kok Iki wayange sapa iki? Hah? Oh wayange Pak Cokro. Dadi Pak Cokro ya oleh 50. Karena ini njak dhewe mburi iki wis. Pak Jumari liburin. Mau jenengan kok sio-sio jumari siji ora duwe iki lho. Jenengan iki Tuh dengar dulu kok wayang. Panjake biasanya panjake piro to entokane? Yo selawe itu. Banyak aku maksudnya. Ada iso. Iki panjake. Aku ya ora apa-apa. Sendaki. Ya iki diparingi pelayan.
Kartomarmo. Aku Kartomarmo, yo bener. Piye kowe ngopo ning kene, Bro? Aku ning kene cetha aku diundang arep dadi hansip ana ing Meranak kene jaga supaya desa Meranak kene aman, tentram, mandali, aman terkendali. Oh, Limas. kowe dadi limas kowe. Ya. Kowe ning kene arep ngopo? Aku kon nyorek raiku dadi Bagong. Kartomarmo kon dadi Bagong. Iya. Aku ngono ora ana ning pamflet. Ning iki mau didapuk karo tukang kirbot. Aku kon teko rene kon macak Bagong. Kowe iki sapa? Aku to Kartomarmo. Aku kon dadi Tunggale kartu rakit. kon dadi Bagong to. Kowe ning kene arep ngancani Tatin karo Elisa. Yo, aku kon ngancani Tatin karo Elisa. Terus saya bayari wis sapa? Jarene tukang kibot karo sing ndang arep raketan selawe-selawe engko tak nggo gawa mulih. 100. Oh iya 100. Kowe kuwi satu nggo kowe suwanane kok ada kowe. Ora kowe arep ning kene apa arep menghibur masyarakat apa arep gawe rugi kowe? Ya ndelok kok nek ora pati lucu aku tak mulih. Saiki mbane ning kene kowe ngisru-ngisru yo, ade gelut wae, gelut wae.
Nduk, kira-kira ya sak sabetan. Karena nek dalang wong wedok iki rada beda, bedane piye, Mak? Dalang wedok iki nek kon sabetan iki ana sing ngregol-ngregoli. Suwi-suwi. Ngene-ngene iki ya, Mak. Lah iya. Beda nek bab keprakan jane ngono nek aku ora nganggo jare kaya ngene nek keprak ngono kuwi sing banter aku bangane dalang iki. Iso. Bahaya apa, Mak? Ana speaker double. Wis kira-kira ngono ya, Nduk. Iki matur suwun pokoke elek apik monggo iki dienggo ngeramekke swasana muga-muga masyarakat Meranak kabeh diparingi bakat waras rezeki sing akeh, sehat kabeh wis kedanan. Monggo, Pak. Malah yang lihat lagi perlu gawe hidup labine wah baru gue Lisa gue ya lo banget ini bisa anak yo kayak matur nuwun iki Mbak Lisa iki sampun ngedani masyarakat kaki iki aku karo Lisa kok lumayan ngedani nggon bunga ya ora apa-apa kersane masyarakat kok iki iso panggungan ora spesial nek ninggalkan tresnan ya oke ya ninggalkan tresnan monggo all artis ya artis lo boten derek lo boten artis kok harus artis aku ora artis yang tahu kowe iki sapa yo Cecily Mbak Tika boleh sedeng aku lho ini Ya, malah ketok lah. Sedeng karo sedeng iki beda artis. ya sedeng ora amat gone mau sedengnya ini dhewe kok ya pada wis sedeng amot tinggal katresnan all artis semoga
Mang apa kok manggung? Dong jira cilik ya sering gitu. Ngono ngambil jos. Nggih. Terus mungkin ini lanjut lakon. Lanjut lakon jero wae iku terus goro-goro. Jadi Lisa isi nangene keluar bodo. Pas ora kali kau. Tatin isi nangene tadi. Ya. Mas Bako yang pokok-pokok nang ngono wae. Terus kok mriki kula. Nggih. Ayo Pak. Betul. Ya. Tak boleh. Kukusin tuto kuelon pasangan Bledak saking watu kundur kayu pundi sing mijeki kula. Senajan wujud kayu wujud watu, wajib kula sembah ngoten. Wajib kula pundi-pundi ngoten. Papaniku sing mijeki kula wonten ing ngalam donya niki teh. Yuri kala semana tembung kalaku kowe goleki Durna. Nggih. Wis ketemu Durna. Sampun. Yo kepiye? Waton sing berat kok kula mulih-mulih kalih sing ngandura. Lah kok mulih iki njur karepmu piye sing berat kok papan ratu medal sabdo. Ora kloto gawe muring, ora kloto gawe nesu. Mergo papaning ratu. Ngono kok. Aku iki koyo dibrokot jodoh kula dadi ngatasé Durna iki pendhita Wisnu ndak kono. Mun karo kok jagat. Dek mongko murid ya pirang-pirang. Saben murid teko salaman ngambung. Ora siji kok ora penak. Murid teko sampean ngambung. Ngambung yen pendhita niku
ning luwih inasih pangoleh rasa mumpuni bata sing kaweruh nggih mboten lha iya lha wong dianggep karo wong pirang-pirang kok mulo takon bapak kula kok ora ngerti lha kula ngene iki nek mung ngene kok piye nang durna nek kula ora ngerti sapa sing wijene aku kowe pindah saka sira lho ya kok malah kon lunga mboten masalah sing dasar apa sing kula nggih dasar iki sepisan durna niku mesti noming neko niku senes bumi mesti omahe bro niku ado dadak nabrak laut ngoten nggih mboten aku ngerti ceritane yen durna kuwi dudu wong Ngastina durna kuwi dudu wong tanah Jawa lha ngaten niku jan ngatasake wong liyang bayane betul deh bahwa teman itu pun diakoni masyarakat pun ngakoni durna itu berita sing ngapuh lah kula kuwatir kula durna niku ning ngomong gendong wong sama nyatane betul maksudnya kan gendong wong sama nyatane niku ning ngomong dadi provokatore wong kene ning mengaruhi wong sing ora ngerti sangkan barane orang ngerti sejarah lan itu kula kuwatir sing diubengenku sejarah durna mongko nek wong mriki iki duwe sejarah dhewe duwe pepundhen dhewe duwe nenek moyang dhewe kula kuwatir sing diubengi masyarakat niku pepundhene durna niku mongko durna niku dudu wong kene wah penemu apik lan nggih patut kanggo contoh yen kono iki pengen bakal ngilai sesuatu yang jagat nggih nek panen durna kuwi pendhita mitasi nggih anggere apa minggat kono nang negara niku aja ngalih ngoten jur karemu anki wae sing metu kula tempo ngajura oh pakde Baladewa heeh kok piye nggih waleh kula muni-muni ngoten niku sisane kula wani malah nantang perkara kali kula wani perkara panjenengan lho lah kok ono aku lah sampeyan iki gunane apa kok to iki sampeyan ngewangi kula ngoten mergo sampeyan ngerti yen kuwi bener kok pengen bongkar apa jagat iki deh apa ngerti diwataking para Kurawa sosoknya prinsip saran bapak nggih apa gunane gawa sampeyan kok nek sampeyan kepengin nututi kula mungkin ana para gawe sing ngono mandiri mesti wae panjenengan bantu kula betul ya tak bantu jupane lan ngono monggo iki mengko urung ora kuwi kroyok Kurawa aduh iki mengke lha iya mungkin nek kok dateng iki sak makane nak bojo kula sapa aja kuwatir aku yen pancen kowe lara tak tabani yen pancen kowe mati tak uripe wah iki sukses iki kok nek kula lara tak tabani nek kula meninggal dunia dengan sukses tak uripe aku iso nguripi wong sing durung tekan mangsae mati wah jan cocok iki aduh ono karo aku tak tunggu ana ndira bumi yen panen ana apa-apa ping gedhog lemah ping telu aku mesti metu kabeh ayo aja mesti lho metu mesti kok piye maksudnya nek bantu kula niku lae batin lha ya tak bantu aja kuwatir tak tunggu ana ndira bumi samene yen njaluk bantu aku gedhog lemah ping telu siap pakai jos tenang ini nek wong cilik ora tidur-tidur sekarang dah ampuh kaya rada ngene terus maneh iki lah ing lahir tok lahir batin terus karo wong cilik kok seneng aku